duit kari 20.000, tapi rasanya kayak dadi CEO perusahaan tambang batu bara. Ana sing nawani sawah sehektar, ana sing arep utang 30 juta, ana sing nawani mobil Pajero. Pas tak omongi nyong ora duit, malah orang sing percaya. Jarane nyong akeh duite, soalnya kerja terus ora ana preine. Padahal aslinya ya pada bae, malah kadang luwih mumet. Lah ora mumet keprimen, nabung nembe oleh titik, dilalah kebutuhannya malah tambah akeh. Butuh nggo kiye, nggo kae, ya gelem ora gelem celengane tak bongkar maning. Kadang nyong ge mikir, anggar kaya iki bae sih kapan sugiye. Tapi tetep bae wong-wong nyangkane nyong ke sugih, akeh duite. Soalnya sering gemuyu. Padahal ora kabeh gemuyu ke tandane wong lagi seneng. Bisa juga gue gejala wong arep gendeng ala tobat.